Kuncing langit kelap-kelap katon lurkin saking risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur mboten panglik pepunden kula Gusti Raden Utara ingkang merpeki dhateng jasad kula Brandala aja kegeden rumangsa dene aku merpeki kelawan kowe ngatasi kowe drajating ngamung batur kowe iki ming Panakawan kowe juru langen toya tegese kowe abdi ingkang mulang joget marang para abdi negara ing Wirata nanging sayektine laku iki bakal manjing ning kaputren negara ing Wirata liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten Raden menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun priksa Brandala wonten timbalan ing mesine ki ora cawe-cawe perkara iki jer derajatmu lan derajatku kuwi beda aku putra Nalindra ing Wirata dene kuwi ming abdi kowe iki ming batur ora usah dadak kowe takon perkara iki nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken mbok inggih paduka wonten suka lilaning penggali paringa dawuh dhateng jasad kula mbok menawi mangke kula mboten ketang sekedhik saged atur waluyan dhateng jengandika Raden Brandala praptaka ning keputren sayekti mung bakal kepengin boyong kelawan ya kuwi si Utari adiku ingkang wigati bakal ndak jak manjing telenging wana aja nganti Utari dadi putri boyongan sabab dina iki tanpa kanthi kanyono-nyono saka ing alun-alun pepungkuran katon lakuning perjurit ingkang pindhane kaya alun gegulungan ing nedya ngrabasa negara ing Wirata mula tinimbangane aku mati kodhok tegese mati tanpa guna nerajang prajurit saka negara mbuh aku ora ngerti halu adiku si Utari tak kanthi manjing telenging alas sing wigati aku iso nyelametake lawan adiku si Utari Wirahatnala bumi kuncing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung nyuwun pangapunten Raden menawi paripaksa kula kedah nyandhet dhateng tindak paduka setunggal mestinipun paduka menika nggadahi raos lingsem ing atasipun Raden Utara menika putra Nalindra ing Wirata monggo nyatanipun ingkang Rama menika sampun keladuk yuswa jejeg lan adeging Praja Wirata menika gumantung wonten paduka Raden Utara lan para putra sanesipun nanging iman temen ing atasipun paduka sumerep lampahing mengsah ingkang badhe ngrabasa negara ing Wirata teka paduka badhe tinggal gelanggang colong playu menapa paduka mboten kemutan bilih satriyaning Praja Wirata menika sampun dipun sumpah kedah wantun angrungkepi bumi wutah getihipun paduka Raden Utara inggih menika negari Wirata menawi ngantos putra Nalindra ing Wirata kados mekaten nuwun sewu badhe tinggal gelanggang colong playu menawi ngaten boten wonten ginanipun anggen paduka dipun sumpah dening Kang Rama lan paduka dipun sumpah minangka dados jiwaning perjurit ingkang sagah ndepani negari Wirata duh Raden menapa paduka boten lingsem pinaya ing para kawula cinacating dening para kawula sak negaring Wirata ing atasipun putra ing Wirata jebul wujudipun satriya ingkang jirih getih wedi mati Pranala semangat lag-lag manus maning jajalanan lah kok jebul nyerweteh ucapmu kaya Jawaton bisa mumus kaya Jawaton bisa ngucap
prajurit ingkang akeh nganti persasat kaya mendung ingkang bakal dadi udan ana ing negara Wirata. Lah kok dadi kowe malah nyebut yen to aku disumpah dening wong Wirata, aku disumpah dening wong atu aku, lan aku disumpah dadi jiwaning prajurit. Ngono ya ngono ning aja ngono, aja waton bisa muwus. Wong wani iki nganggo duga-duga ora sakarepe dhewe. Yen to aku maju ngadepi prajurit padha karo aku Sara Kwanda, padha karo aku Sara Nyawa. Yen to aku Sara Nyawa banjur kepiye kahanane adikku Tanwurunga bakal dadi putri boyongan. Coba pitungan. Kowe aja waton bisa ngucap, kowe aja waton bisa nyacat ning kowe ngulina ngilu karo kahananmu dhewe. Raden. Menawi cara kula sak mangke paduka mboten perlu tinggal glanggang corong mlayu. Upami paduka gugur wonten ing pabaratan nang asma paduka arum. Asma paduka badhe dipun-imut dhateng sedaya para kawula sak negari Wirata. Bilih Wirata kagungan wujudipun kusuma bangsa ingkang wantun bebila dhateng negarinipun. Mboten wujudipun satru ingkang wantun tinggal glanggang colong mlayu. Nyuwun mahapunten Raden. Menawi sak mangke paduka badhe kepareng nilar dhateng negari Wirata, Werhatnala ingkang nderek wirang kula nderek isin ing atasipun kula menika abdi. Upami kula menika dipun keparengaken lan dipun paringi palilah dening para pundhen negaring Wirata, kula sagah nadyan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna Werhatnala sagah ndepani negari Wirata. Supados kinarya conto lan kaca benggala dhateng para satriya ingkang boten temen dhateng jiwa kasatriyanipun Raden. Kusik, kok wani ngucap kaya ngono apa kira-kira wani maju ning pabaratan. Menawi mboten pitados monggo dipun buktekaken. Paduka Raden kula aturi nitih wonten ing kereta perang negaring Wirata kula ingkang badhe ngusiri. Werhanala wonten dawuh. Wah. Saya kecomang dleming andar-andar ngendukur ucapmu. Apa rumangsamu ngusiri kretane wong perang kuwi gampang? Kuwi dudu kusiring pangupa buga, nanging ngusiri wong perang. Apa mbok kira gampang? Nyuwun pangapunten, sekedhik kathah kula nate dipun wulang dening guru kula. Gurumu sapa? Inggih menika Sawarga Raden Janaka. Mila paduka Raden Utara sampun ngantos sadri. Kaprigelanipun ingkang abdipun Werhatnala nalika kula nampi panggulawenthahing Raden Janaka Sawarga. Kula sampun wasis anggenipun nglampahaken kendhalining rata Raden. Aja watun bisa ngucap lan aja mung kandheng ning pangucap. Ayo tak kanthi manjing ana ing telenging kreta Kyai Garuda Yaksa Werhanala. Kalungkon aku ning lekas
konang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnaming gekono dasari mangsa katiga ing jumeneng aglah wonten ing madyaning kreta perang Kyai Garuda Yaksa kreta pusaka negaring Wirata kedhep tresmak nenggih Raden Utara Mas paosaken lampahing Madyabala ingkang pindha alun gegulungan nalika semanten saya dangu katingal riwing ing mijil saking pelarapan gacihna bilih estunipun miris Sang Utara nyumurupi lampahing para Wadyabala mila arsa mandhap saking kreta anjlok saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Prahatnala cinandhak rikmaning Sang Utara den larak wani kaget putra ing Wirata wau tatanan manus maning jajalanan panjal maning iblis cetha kowe abdi ingkang ora ngerti tata krama ora ngajeni karo Bendara anggep apa kowe nganti nglarak karo Utara nganti tiba saka kreta Wranala nun pangapunten Raden kula ngertos bilih paduka badhe tinggal glanggang colong mlayu ajrih lan lampahing prajurit ingkang kathahipun 1000 kula nyuwun pangapunten kados menapa wirangipun Prahatnala minangka dados kusir kula menika ngusiri senopati negaring Wirata teka dering abenajeng kaliyan mengsah paduka sampun badhe mlajar saking pabaratan ateges sami kemawon jengandika Raden menika sampun boten saged dipun ajengaken minangka dados senopati upama aku ora gelem dadi senopati kok arep ngopo upama aku ora gelem dadi senopati kok arep ngopo mergo aku sing iman karo uripku Raden nyuwun pangapunten gesang menika wonten ingkang peparing menika panguwasaning dat kamurwing dat kenging menapa paduka ngeman dhateng gesang nyatanipun pejah gesang menika gumantung dhateng panguwasanipun kodrat saged kemawon panjenengan boten mangsah perang ibu dene keparenging dewa cinuntel dumugi semanten yuswanipun Raden Utara menawi menika badhe 1000 jalaranipun anggen paduka badhe tilar donya nanging nadyan Gusti dereng maringaken panjenengan majeng ing pabaratan Gusti dereng maringaken jengandika Raden menika sedo nadan kinaraja ing gegaman panjenengan boten badhe sedo ora sakokean gunem tanpa guna ndleming andhar-andhar ngendukur ucapmu nyerweteh kaya bedet 1000 nebo pategalan wose aku arep lunga saka pabaratan sakmenika ngaten kemawon panjenengan ingkang dados kusir kula ingkang dados senopati piye cangkemmu muni piye? Panjenengan dados kusir, kula ingkang dados senopati. Aku kusir, kowe senopati. Inggih. Kekuatanmu ki sepira Wranala? Kekuatanmu ki sepira? Saiki ngene. Kowe kena dadi senopati, aku tak ngusiri karo kowe. Tak anjing kok ning pabaratan. Waton kowe iso ngalahke putra Wirata. Kowe iso ngalahke Utara. Kelakon kowe tak angkat dadi senopati Wranala. Nyuwun pangapunten menawi kula lancang kaliyan paduka Raden Utara.
bang mangaruna kati netrane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani kara saketer pinedonganing kunglir wuwu sing pini panca waduh edan wah kowe iki ming guru tukang joget kok tenagamu piye ndodhok dadaku nganti sumempel ora iso ambegan panjenengan sampun kawon Raden panjenengan sampun ngakoni dhateng keunggulanipun Wratnala samenika sampun ngantos panjenengan ngelincati menawi sampun paduka ngendikaken mindak tetel kasatriyanipun Raden Utara wah setan alas iya tak tetepi sumpah prasetyaku ayo kowe munggah ning kasinopaten aku tak dadi kusir Wratnala tengaraning ngajurit gong maguru gongso kosek jebul tinemune kowe iku ya wong sing ora sembodo liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten lah kok dadi aku tok jawil lakune krita tok enggokake mlebu ngalas Raden kula badhe mendhep pusaka kula lho kowe apa kugure pusaka nalika Raden Janaka badhe seda kula dipun titipi pinten-pinten pusakanipun Raden Janaka pusakane putuku Janaka kasinggihan mekaten mapane ning endi nginggil randu alas menika wonten buntelan pethak nuwun pangapunten Raden menapa paduka Raden kersa minggah wonten ing reksa randu alas mendhetaken buntelan pethak menika sik to kosek aku wis ngerti nek aku wis kalah karo kowe ning mbok ya aja sia-sia aku ki anak ratu Wratnala anak ratu kon penekan wit karemu piye senopatinipun sinten lho senopatine kowe kusiripun aku kusir kalian senopati menika derajatipun inggil pundi wah setan wah keparat yo tak peneke Wratnala Pak bareng buntelan putih tak buka lah kok pirang-pirang pusaka ana pusaka jemparing ingkang bedhore cucuk ing manuk kuwi apa menika tilaranipun Raden Janaka namanipun Hardo Dedali kasinggihan mekaten lha kok banjur ana wujuding pusaka ingkang wujud jemparing bedhore murup kaya geni menika Brahma Warastra lha iki ning jemparing kok wujude kaya wulan tumanggal iki menika Kyai Pasopati. Ora kok sik. Iki kok komplit pusaka pirang-pirang iki jane kowe iki sapa to? Kula menika Wratnala. Lan kula nyuwun pangapunten Raden. Kula matur Raden Janaka sampun seda menika kula nyuwun pangapunten atur dura. Kowe goro inggih. Lah saiki putuku Janaka menyang endi?
Raden Janaka menika sak mangke mapan wonten ing dusun Aduarep. Piye? Mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep kuwi ngendi? Menika wewengkon desa Sakpejagung. Wewengkon desa Sakpejagung dusune Aduarep inggih. Kuwi kemacatan kecamatan ngendi? Kecamatan Caturnetra. Dusun Aduarep, desa Sakpejagung, kecamatan Caturnetra. Kanjeng Hyang kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ora tenan to. Oh, Janaka. Suram Diwangkara kingen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumako jamrah nyomaratane aku wis batin kowe iki mung tukang joget kok antepe tanganmu ndedeg dadaku kok nganti sumempel ora iso ambegan. Kekuatanmu ngedap-edapi kowe nglakokke kreta ya pintere ngungkuli anak-anak Wirata. Janaka. Kowe ora omong mau-mau to. Kowe ngisin-isin aku anak ratu tok kon penekan. Janaka. Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Namung kula suwun Kanjeng Hyang sampun ngantos ngendikaken perkawis menika dhateng sinten kemawon. Kantun sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Lelampanipun Pandhawa badhe pundhat. Anggenipun sesinggon wonten negaring Wirata. Tetepa kula menika dipun anggep Rahatnala. Lah iya aku gelem. Sabanjure piye? Samenika kula nyuwun priksa dhateng Paduka Kanjeng Hyang menapa tasih tidha-tidha kula dados senopati. Ayo tak kusiri Prahato. Kang kinarewang sit pindha gombang ngajaping madu sarining tawang waladan Kurawa kaya yak-yak gleleng macaking gembelo sirahing nggone bakal ngrabosa negaring Wirata mongko ora kanthi sarana jiwaning perjurit metu pepungkuran putu-putuku muga-muga padha slamet nggonmu maju ning peperangan. Milahing Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Lah kok dadi ana wujuding jemparing ing mesine dinerake ning dadaning Bisma mesti wae ora bakal aku iso induk. Nanging kok lakune jemparing malah prapteng ning sukuning Dewa Brata kaya wujude sawijining bocah ing ngaturake sembah lawan wong tuwa. Lah dal rahayu nggih Pandhawa muga-muga lebet karya.
Wes walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Lah kok dadi ana jemare ingkang iso nyukur jenggotku. Mongko resik. Oh, gawe bagus wong tuwa. Ora ana sing iso kaya ngene kejaba amung. Ya, ya. Muga-muga iso kelakon. Mun mung nglakoni paukuman. Ora kadenangan dening sapa-sapa trima ora melu-melu perkara iki. Rahayu, rahayu ana ring Sambikala ya apa anak Gender. Dewa Bathara jagat pangestu Ngorowe lah. Ora ngerti klik playune Jemparing lah kok kena mekuthaku meh wae jiglok mekuthaku. Ana wujuding menungsa kok titise kaya ngono lho. Ya lah dalah ya. Mbok menawa ora ana le kejaba mung adiku panengah. Yayi. Ndak tampa punjunganing Siadi besok ketemu yen wis mangsa kala tak enteni ya Yayi Arjuna. Saking kutha Sangkara kala yen namudasa Sang Sri ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara Seta wonten timbalan ing adhawuh Tara wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Rama swarganing wong tuwa ora kaya ingkang dirasakake dening Nalindring Wirata Prabu Sri Bagendra Maharaja Prabu Matswapati. Wiwit cilik ndak gula wentah tinemune bareng dewasa bisa nyuwargake kelawan wong tuwa. Aloking para kawula padha nyebutake prajurit Trigarta bubar maut tanpa iso dikukup salang tunjang numbuk bentus ngudel bingung. Kabeh padha wedi marang pengamuke putraku Pambayun Harya Seta. Dene pawarta ingkang dak tampa saka alun-alun pepungkuran anakku Utara iki nalika semana nitik kreta perang Kyai Garuda Yaksa gawe geger prajurit Ngastina Pekasan padha nungsang puyang lakuning para prajurit. Kabungan ingkang kaya mengkene mau satemene pun Rama bakal ngaturake srana apa kunjuk marang kersaning Hyang Mahanasa. Merga negara Wirata wis suwal saka bebaya Nalindra ing Trigarta lan Nalindra ing Ngastina. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing ladoni dumawaing tawang-tawang sinuwun. Kula nyuwun pangapunten mestinipun boten ingkang abdi pun kangka munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Nata ngemuti dhateng jejer kula namung wujuding lurah pasar. Namung ngengingi supados anjagi dhateng Kanalindran Paduka. Sampun ngantos Paduka dipun raosi dening para kawula tuwun dipun raosi cinacating dening para kawula sak negaring Wirata. Kula namung badhe angleresaken lelampahan ingkang sampun kelampah. Kowe iki guneman apa? Kowe iki guneman apa? Atur kula menika kanthi dasar kasunyatan sing piye, Kanggo? Nyuwun mangapunten. Inggih kedugi milujengaken sugeng paduka saking astanipun Prabu Susarman.
Prajurit Trigarta menika kula nyuwun pangapunten nadyan asipat Gandharwa nanging inggih menika pun Jagal Balawa ingkang minangka dados putranipun Jagal Welakas ingkang saged milujengaken paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wonten ingkang saged ngusir Wadyabala saking negaring Astina menika sanes ingkang putra pun Raden Utara. Nanging kula nuwun sewu menika ingkang abdi ingkang ulah Langentaya pun Wergatnala sinuwun Gusti. Gusti kowe aja netangi kamurkaning Matswapati lho. Kowe aja netangi marang kanepsaning Matswapati ngatasé kowe ming lurah pasar Kanggo. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki aja nganti sambung rembug. Iki rembuge piyai luhur. Kowe ming kere. Kowe iki ming abdi. Yen nganti kowe wani sambung rembug aja kelakon dosa. Ilang sabaraning Durgandana. Apa kelakon tak ilangi cagaing sirahmu dina iki. Menapa ingkang kula aturaken menika namung dapur kasunyatan ing ajeng sampun kula aturaken bilih ingkang saged mangrurah satru murka Trigarta inggih menika pun Jagal Bilawa ing pejagalan wonten ingkang saged ngunduraken Wadyabala Ngastina menika pun Wergatnala abdi Langentaya ingkang putra pun Dewi Utari sinuwun. Ora kena dikandhani kowe. Kowe ora nyawang karo derajatmu kowe Kanggo. Kowe ora nyawang karo kahananmu. Mesine kowe tak caketake kowe ora perkara aku tresna karo kowe nanging nggonmu pinter olah sesukan dadu ingkang minangka dadi pekarmane ratu ing Wirata. Nanging lha kok saiki kowe kemewat kaya regem jimat, kaya wani ndilat Persiabang, kaya wani ngembari panguwasaning Nalendra ing Wirata Prabu Durgandana. Kanggo pisan kas kowe wani celathuk ning ngareping Prabu Durgandana aja lakon dosa, pecah dasmu. Nggih. Nadyan dipun dawuh supados kula menika mboten munjuk atur namung estining manah kula mboten wonten niat menapa-menapa. Kejawi namung kepengin ngreksa dhateng kaluhuran paduka Gusti kula ingkang sinuwun mila kula nyuwun pangapunten. Sak mangke paripaksa kula munjuk atur ingkang saknyatanipun iblis laknat menungso. Salindri. Wonten maring adaw. Ora usah dadak mbok tadhahi getih Kanggo. Getih wong pidak pejaraan, getih wong gombal, getih wong kere. Ayo gawanen lunga Kanggo saka ngarepaning Prabu Durgandana. Aku sepet nyawang dapure lurah pasar. Ora mbok gawa lunga, ajejeki ndase Kanggo wi Salindri. Sewu kalampatanipun ingkang putra Tadah Wadana Rama. Sik kowe ngopo kowe? Utara kowe ngopo? Namung badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Kula mboten wantun munjuk atur menika kala wancinipun dereng nemai. Duwen dite mangsa kala dereng nekani gandeng sak mangke sampun anemai duwen nekani kepareng kula munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Lho. Kok kaya wigati nang apa? Nyuwun pangapunten Rama. Dosa menapa ingkang kula sandhang. Namung sedaya menika milujengaken dhateng wayah-wayah paduka Gusti. Gusti, putu-putuku sing endi? Putu-putuku sing endi? Wayah-wayah paduka para Pandhawa. Kowe aja ngocomang dreming lho, Tara. Pandhawa wis mati ana ing telenging wana Kamyaka. Lah kok dadi kowe ngrembug para Pandhawa? Nyatanipun kedah tasih kula rembag lire piye kok kaya mengkono. Nyuwun pangapunten. Kangka aturipun Kangka menika kepara nyata.
Aturipun kangka menika kepara saestu Kanjeng Rama Goseta ndangaka nyawangipun Rama. Kok ucape kangka bener iki bener sing endi? Menapa dipun ngaturaken pun lurah pasar kangka menika kepara saestu lan sedaya pinanggih ngakal tuwin nalar jalaran jagal bila ingkang mapan wonten ing pejagalan menika wayah paduka piyambak. Inggih menika pun Bratasena. Puntine Wrahatnala ingkang minangka dados juru Langentaya ing mapan dados abdinipun ing putra pun Yayi Utari. Menika pun wayah kula Arjuna tuwin kangka menika wayah paduka para inggih menika pun Puntadewa. Ganepipun para Pandhawa ingkang sami sesinglan wonten negaring Wirata nglampahi dados tiyang buangan. Sak mangke sampun pundhat Kanjeng Rama. Kosela. Kowe iki guneman piye? Menapa sampun aturaken menika para saestu. Jagal Bilawa menika pun Werkudara, kangka menika pun Puntadewa, Wratnala menika pun Janaka. Anggenipun sami sesinglan. Genepi anggenipun dados tiyang nglampahi paukuman wonten negaring Wirata Kanjeng Rama. Lha iki sing tak tutha paidon mau Puntadewa. Kasinggihan mengko mati aku. Aduh, mati aku. Sewu-sewu alamatan Diagung Pangaksapa. Ora kowe kok ora omong mau. Kowe kok ora matur mau. Nek kaya ngene iki bapakmu dadi gembol dosa. Aku wis wong tuwa. Ora awas paningalku. Wekasan keblusuk. Mergo nggonku gegeki marang karalendranku. Puntadewa. Tak tuthuk paidon nganti metu gethihe cangkeme ditadhahi karo salindri. Menika ingkang wayah Undrupadi Kanjeng Rama. Mati aku nggonku arep nebus dosa iki carane piye? Aduh, Puntadewa Werkudara. Adalah Puntadewa. Tukungge. Wah, Werkudara. Puntadewa. Wonten dawuh Kanjeng Hyang Werkudara. Piye? Arjuna wonten dawuh Kanjeng Hyang Nekula Sedewa. Wonten dawuh Hyang, wonten dawuh Hyang. Drupadi wonten paring dawuh. Ya kaya ngene iki. Kaya ngene iki. Wong tuwa sing mamak mumuk ora gelem gunakake permana jati
mung ngagungake nggone wis tuwa. Anggepe wong tuwa kuwi sarwa bener, sarwa ora luput. Ning tinemune jebul ora ngono kedadeane. Aku salah. Aku kleru. Ning kejaba saka kuwi, aku uga wis ngayomi marang sira putu-putuku Pandhawa setahun suwene. Nggone sesingana negara Wirata. Inggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Hyang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka Kanjeng Hyang sampun kepareng sak mangke ngayomi dhateng kula lan para kadang sedayanipun. Yo aku ngaturke panuwun. Dene aku wis keparengake mapan ing Wirata setahun iki. Matsowati akehku. Yo perkara kuwi ora dadi sabab ning nggonmu wis nylametake marang adeking Nalendra ing Maespati utawa ing Wirata ya kuwi Prabu Sri Bagindo Maraja Prabu Matsowati. Yo saka pengamuking Ratu Trigarta lan saka pengamuking Nalendra Ngastina. Wekasan Wirata isih jejeg adeke. Yo, Pandhawa. Mula kanggo nyaur utange Prabu Matsowati sesuk mangsa kala tumapak ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mangsa kala tumapak ing perang gedhe antaraning Pandhawa lan Kurawa. Aja ning maju dadi Senopati yen durung entek anake Matsowati.